Malam ini pun sampean terima dengan hati, jangan dengan akal. Nek dengan akal pasti Anda tidak akan bisa menerima. Di dalam ruh, di dalam hati ada nur. Jasad, ya, di dalam jasad itu ada roh. Jasad ini zikirnya la ilaha illallah. Ruh atau hati zikirnya hu Allah, diucap hu Allah. Di dalam ruh itu ada nur, cahaya. Untuk bisa memunculkan rasa itu lewat nur, cahaya. Nah, nur ini dihasilkan dari ilmu, ajaran-ajaran yang mengesahkan Allah sehingga Anda faham, kemudian praktek zikir, disitulah nanti nur dengan sendiri akan muncul. Nur iki maksudnya adalah cahaya makrifat Allah. Dudu Mbak Nur lo ya. Nur itu cahaya. Jadi cahaya ini akan ditaruh Allah di dalam hatimu kalau hatimu berzikir. Lah, zikir yang kami maksud adalah syu'arul basyirah. Gusti Allah iku ono-ono ae. Ketemu rasa iki kok bagaimana? Kudu diterangi hatimu iku. Allah akan meletakkan cahaya di dalam jakate hatimu itu karena Anda itu berzikir. Yang maksud dan tujuannya zikir, hatimu nuju nang Allah. Bisanya nuju nang Allah di makom musyahadah, tidak lain dan tiada bukan, Anda harus selalu melantungkan zikir syu'arul basyirah atau rasa. Diem, orang ucap tapi merasakan. Rasa itu iman. Iman itu percaya. Kalau hidup itu wujudnya Allah di segala hal apapun adanya. Anda lewat zikir rasa, zikir iman, merasakan bahwasanya mengimani, loh, mengimani bahwasanya wujudnya Allah itu adalah hidup, yang hidup itu bukan sifat, bukan nama, tapi hidup itu yang tidak bisa kau gambarkan dengan sesuatu apapun. Itu wujudullah. Lah, hatimu dipaksa untuk iman di dalam semua lini apapun, di situ yang tampak, yang nyata wujudnya Allah. Oke, ketika belum di ainul basyirah, Anda hanya bisa mengimani saja. Dipaksa untuk beriman, itulah Allah. Jadi wis tidak menyebut apapun. Jadi hati sampai diem, tapi hatimu kudu rasane kudu berjalan, imane kudu melaku. Dikatakan iman yang melaku tatkala hatimu itu sudah tidak melihat, tidak percaya atas makhluknya yang berperan, atas makhluknya yang mendengarkan, atas makhluknya yang melihat, atas makhluknya yang berucap, atas makhluknya yang berafal, bergerak, dan lain sebagainya. Itu caranya. Jadi untuk menghilangkan yakfur bitaghut, membersihkan kotoran hati dengan syu'arul basirah, dengan zikir sirul asrar, terapi praktek lewat syu'arul basirah. Ini pintu pertama, rasa atau iman. Contoh, sampean Bu ning pawon biasa lek ulek-ulek gak Bu? Masak mususi beras, ngirisi brambang, daripada jenengan iki ngomong ngalor ngidul gak karuan, mending Anda hatimu gunakno zikir sirul asrar lewat syu'arul basirah. Ngene, anti sampean sadar yang terjadinya af'al ini, pekerjaan, gerakan, hati sampean harus ngerasakan iman. Di situ yang berperan Allah. Ojo wedi gendeng, gak? Walaupun nantinya akan jadi orang gendeng. Sing ngelokne iku sing jaba, bukan sampean. Nek sampean iku penak, wanteng, enak. Di situ nanti manakala diterjadikan seperti terjadi nih, Siti Zulaikha melihat gantengnya Nabi Yusuf. Jadi sampai ngirisi brambang sampak entek, sampak ngenei tri gak kroso. Wis manuto ae. Apa kok yang ngono, Gus? Ngirisi tomat akhirnya kekiris sampak tangane, yo apa jare sing duweni settingan. Artinya ngene, asline ayat iku Siti Zulaikha iku kan difitnah nyenengi Nabi. Yo memangnya yo perdebatan ono bukti klambi geger Nabi Yusuf suwek, gak suwek ngarep tapi suwek mburi, tetanda Nabi Yusuf melayu digandol gandoli. Siti Zulaikha ngono wayu bau nggae cara saiki ngono mungkin ya kaya Desi Ratnasari BE ngono, kelap kelip ngono, mripate blolak blolok ngono, sak terbang mripate iku. Sak temene ngene lho, Bu, kan para pelayan wedok-wedok wakeh kuwi jenenge apa, pelayan-pelayan itu dicekeli apel sama lading satu-satu, Nabi Yusuf dikongkon liwat. Artinya gini, Anda kalau hati sudah menikmati bertemu Allah dengan istiqomah zikir sirul asrar, wallahi billahi hatimu akan tidak mencintai siapapun kecuali Allah, dikarenakan hatimu terbuai dengan nikmatnya bertemu Allah, bertemu Allah. Gus, engko ana kono gak gendeng, Gus. Wis, sampai nek wis mikir ana kono wedi koyo ngono, gak usah pikir-pikiran, gak naek-naekan. Perkara apa yang di tengah terjadi perjalanan wis ra usah dipetung, tidak usah dipikir. Ngerti ya, perjalananmu itu settingane Gusti Allah. Wis kari mengikuti settingnya kakean. Cetha nggih? Bah lah wong liya ngarani jenengan iki orang majnun, orang gak waras, kentekan pil, sesat. Wis biarin, biarin. Kurang ya apa Rasulullah itu dilokno seperti itu, beliau masih tetap berjalan membimbing umat, tetap berjalan hati menuju satu kebenaran dinul haq itu. Ingat, Allah memberikan pilihan terhadap jenengan. Dunya saisine dadi inten mutiara yang paling berharga, yang paling mahal, ditukno nang sampean ambek ditui tentang Allah akhirat iki, milih di terserah jenengan. Sampai Allah dawuh ini, orang yang tidak beruntung adalah orang yang menjual belikan akhirat ditukar dengan dunia. Kalau ngomong bahasa ilmu, Bang, kita menolak dan membatalkan ilmu hakikat, kita mengesahkan ilmu syariah. Laksana seperti itu. Rasulullah memberikan satu ajaran atau pitutur. Dunyane yo gawin, akhirate yo oleh. Man arada dunya fa'alaihi bi ilmin. Wa man aradal akhirah fa alaihi bi ilmi fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi manakala Anda berprinsip gak lali yo donya, urusan donya tak kain, terus akhirnya jenengan keluar dari zona syariat, keluar dari zona duniawiyah, anak bojo, penggawean, dunya brono sampai tinggalkan. Sing penting atiku dikir lewat syu'arul asrar nuju fana'u dzikri, beres. Terus urusan ngelokno wong liya ngelokno aku gak sembayang, bah. Urusan wong liya ngelokno aku sombong, bah. Urusan wong liya ngelokno aku, bah. Lah piye, Pak, ditaruh Cak Sam teng pundi? Ya kau idek ae. Ambek sikile dulinan bludukan ngeten iki. Ditakoki gak jawab, diundangi tahlilan ya ora teko. Akhirnya takok bojone, "Bojomu mulai kapan koyok ngono iku?" "Embo, gara-gara ngadeng Jaya Baru, Pak. Sakniki gak tambah bener, tambah ndeliyeng. Kula ditinggal, gak tau dingoni. Nafkah batin, nafkah lahir mboten nate. Anake dijarno. Pun setahun iki kula dijarno gletak nganggur suwe kula. Kula nggih manungsa, nggih butuh ngoten kuwi. Ngene iki aja salahno nek aku arepe selingkuh." Ah. Ternyata dicucuk pitik tenan. Dus. Wer. Dikandani. "Cak Sam, dalem. Bojo penomor pira?" "31." "Sik wayu ya?" "Nggih." Katut tuweng. Ning ati langsung muncul berontak-berontak. Tak baca Willy. Berarti gak cocok. Nggih? Gak cocok. Masalahnya mang wis ditinggal. Nek jawab ngene cocok. Alhamdulillah. Bagaimana mensikapi seseorang yang ngambil keputusan seperti itu? Kula niku dielingno Gusti Allah. Son, ojo kakek cocok. Ngono kuwi yo gak salah mungguh nang aku. Mungguh hakikat iku yo gak apa-apa. Krono hakikat iku hanya menyentuh substansine ning roh utawa ati. Tapi tetep mungguh syariat ngono iku yo bermasalah, bermasalah. Wujude bermasalah, akhirnya gawe guneme wong wis mau macem-macem. Cak Sam, dalem, sampean gak popo nggih ditinggalno anak bojo, donya brono? "Kula malah alhamdulillah." Bener wis ngoten niku. Bener. Bener. Tapi nek jawab sing koyo ngarep mang berarti jalurmu gak ono kuno. Ojo dipaksa jalur kuno. Jalurmu berarti fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Paham nggih maksud kula? Oke, tak lanjut. Kalau syu'arul basiroh itu tetap kau kumandangkan. Nanti menuju pintu yang kedua, Allah memindahkan ruh panjenengan di ainul basiroh. Apa ainul basiroh itu? Bertemunya ruh terhadap Allah. Allah akan memapak. Apa ya memapak, rek? Nyebut lah kemarin aku main. Menyambut, menyambut di pintu musyahadah. Sayaquluna alladziina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Malaikat, kon rene, wong kae malaikat, kon rene. Akhirnya melebu, jenengan dirangkul, dirangkul. Allah akan memapak, apa? Menyambutmu. Marhaban ya kekasihku, ya khalili, marhaban ya wali, Marhaban ya habibi. Selamat datang, hei kekasih. Karena sampai wis pelepas selain Allah. Makanya kemarin saya ceritakan ada calon kekasih Allah bisanya sholat, sodakah bener ketika ada di gunung, lepas mudo blejet. Iku isyarah. Isyarah. Maksudnya hatimu sudah lepas dari pengakuan apapun atas kemakhlukan. Baru itulah disebut ainul basirah. Ain itu adalah melihat, melihat satu paket dengan ketemu. Munculnya syu'arul basirah, mudun maneh, itu sebab ada dua unsur. Siji keterangan, loro yang membawa keterangan yang disebut sebagai rasul. Keterangan iki mentaukidi bahwasanya wujudnya Allah itu hidup itu. Akhirnya muncul hati sampai iman rasa tadi yang kami sebut sebagai syu'arul basiro. Udah, setelah itu jalankan syu'arul basiro ini. Caranya bagaimana sampai menjalankan syu'arul basiro? Itulah zikir yang tidak berucap, zikir yang sudah tidak berlafaz. Hatimu sadar dan menyadari lewat iman dan merasakan bahwasanya hidup itu wujudnya Allah yang berperan dari segi apapun. Diteruskan laksana sampai tak kasih tahu iki. Misalnya tisu, sampai gak ngerti, tak tutupi goblok. Iki tisu tak tutupi, iki gambaran muncule sirul asror nang ati sampean. Ibu bapak, di dalam kopiah ini ada tisu, Pak, warnanya putih, cirinya bla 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 bla. Hati sampean yakin kalau di dalam kopiah itu ada tisu. Bapak Ibu, wujudnya Allah itu hidup yang huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batin, yang berperan dari segala apa yang di awal dan di akhir, di dalam dan di luar. Andai kata hatimu yakin itu Allah wujudnya, itu berarti Anda sudah mengenal sirul asror pertama. Itu pertama disebut syu'arul basiroh. Yes. Jangan berhenti di sini. Anda harus menyatakan, mewujudkan wujudnya tisu. Anda harus bertemu terhadap tisu. Anda harus melihat terhadap tisu yang sudah saya kasih ciri-ciri tadi. Anda harus sampai pada ainul basirah niki, Pak, Bu, harus. Caranya bagaimana? Ya terus kumandangkan terus syu'arul basirah itu di hatimu. Baik ketika jasad ini melakukan sholat secara syariat ataupun aktivitas di luar sholat secara syariat, aktivitas apapun, Anda harus sampai ke ainul basiro. Caranya bagaimana? Ingat, syu'arul basiro fungsinya adalah untuk menghilangkan cinta atau iman dalam hati selain Allah. Syu'arul basiro, Anda juga begitu. Anda harus membuka koplok iki, Pak, Bu. Buka, oh, koplok iki. Hilangkan koplok iki. Ya koplok ini yang dimaksud at-taghut. Bukan perkara at-taghut itu bisa menutupi Allah, enggak loh ya. Mau kalian pun salah paham. Bukan kopiah ini yang bisa menutupi wujudnya tisu, bukan. Bukan. Bapak Ibu, Secara akal memang koyo sing nutupi tisu itu adalah kopiah koplo. Memang secara akal tauhid itu bisa menutupi Allah di dalam mata hatimu. Akhirnya mata hati yang disebut imanul haq gelap. Sebenarnya bukan. Adanya tauhid itulah yang menjadikan jagate hatimu itu gelap. Kowe melek tapi gak ketok, sebab kuwi ana nggo ruangan lampune gak murup. Ayo, gak percaya mlebu kamar engko. Lampune patenono. Kuwi ora bakal melek om mecicilo, walaupun matamu iku melek sak terbang tetap nggak bisa melihat apapun di depanmu karena cahaya makrifat tidak didatangkan. Ingat tadi saya katakan nur itu akan datang manakala di dalam hatimu itu berkumandang zikir. Allah akan menurunkan cahaya makrifat dalam hatimu manakala hatimu berzikir pada Allah. Kalau sudah terang, kuwi ora bakal maido terhadap kondisi apapun. Hatimu tidak akan pernah menelongso dengan keadaan apapun. Ada uang buat bayar, buat makan, tidak ada uang, yo gak protes. Karena apa? Karena hatimu sibuk melihat Allah. Bagaimana caranya sampai membuka hijab itu? Ya dengan syu'arul basirah terus sampai genahno. Nanti Allah sendiri yang akan meletakkan, menarik roh itu dari syu'arul basirah menuju ainul basirah. Kalau sudah di ainul basirah, inilah yang disebut roh sudah bertemu Allah. Syaratnya bertemu Allah, perkara selain Allah dalam hatimu sudah tidak ada, termasuk aran roh yang menghadap. La ibsarun wa mubsarun wa basarun. Nama yang melihat dan nama yang dilihat dan mata untuk melihat itu sudah tidak ada. Kopiah iki dibuka utawa dielih, dibuang. Akal ngomong, "Oh iya, iku wujude tisu." Pun berhenti di sini. Tadi mengapa dikatakan la ibsarun wa mubsarun? Yang melihat dan yang dilihat tidak ada. Dan mata untuk melihat itu sudah tidak ada. Artinya sudah fana aran-aran itu. Sehingga inilah yang kami sebut laisalahu kamitslihi syai'un. Tandane apa? Atimu iku damai, tentrem. Wis gak ana nikmat nek gak nikmat sing kaya ngono kuwi. Kedua, hatimu sudah tidak ada pengakuan dirimu. Umpama diakokno iku akune Allah. Ngeten niki, Pak. Kondisi yang seperti ini, Bapak, Ibu, secara otomatis hatimu dilalaikan dengan kenikmatan dunia. Itu cara untuk kita menuju ainul basirah. Kalau sudah ainul basirah, Bapak Ibu, maka di situ sak klik sak jangkah ke hakul basirah. Allah menaruh di situ hakul basirah. Apa? Menyatakan, "Oh iya, tisu." Udah, hatimu sudah hanya beriman pada tisu. Laksana iki kok kira hatimu iku onde-onde, oh iki jemblem, oh ini ute-ute, oh ini nggak bisa, Pak, Bu. Artinya kalau hatimu sudah ditaruh Allah di hakul basirah, Anda itu sudah tidak melihat selain Allah imanmu. Pasti terhadap hanya pada hidup Allah itu tadi. Jadi umpama bojo sampean ngoceh-ngoceh, oh, Gusti Allah nyelatu. Garwa sampean jaler kei blonjo ukeh utawa titik, oh, Gusti Allah belanjani semene. Wis kan? Ati sampean wis amaroh niku wis ketemu. Amaroh itu sudah jinak sekali. Itulah yang kami sebut tidak mudah hatimu dikuasai nafsu amarah. Nek hati sudah tidak dikuasai amarah, nafsu amarah, maka gak mudah keluar penyakit, khusus penyakit hati. Bila mana kau mengindap penyakit zahir, apakah itu kanker, apakah paru-paru, apakah ginjal, apakah apapun, tatkala hatimu sering bertemu Allah, maka itu loh terapi yang paling mujarab untuk penyakit jasad. Gak usah bingung jenengan sing duwe loro kanker, loro apa wae. Wis gak usah bingung, terapi yo dengan berzikir pada Allah.